La Puncho. Norea disangka Jubuju Ku wayatak colong makena Sulanya maning akire Bos kas minto ajala Yen walu si walu kepang Wis kepang Di para kakangan Nari tebi-tebi kulane Pengen patepang bos kas minto Wis tepangnya pira kakang Mama Anggi bunda Pak Haji Nadi Emas Nasi menung tua tanggung Beli kumat nang jalukani Gaweng gagas baik Selama siapan Mama Kasmin to Mama Dula Panitia de Anak baik penghalang Kali gane semar anak sing belani Ala ding rupa wujude Tapi lumayan kesaktian deh. Neng lahir najan mungkirin yang batin, batin yang agar aku. Ajlem durung dela maning kembang bolet gaya Taiwan Mari tulis waris mabak jadi Undang impe bapak kamanan ribut bae rupanya. Supporter. Wis bakal beli ribut belenak bae wis bawa rasane. Kula sing tumandang ning papan Yuda. Pembela Nesmar. Pembela Kelang Tumar Ritis Maju Kang Park Bin Nasa Bakmu
Jinadi badan siji selawas godong garing merak singapange yang dipikir gaweng gagas mamai Anggi Danin gaweng gagas baik selawase mama kaslinto mama dula mama janodine keding minangkane panitia dewe Jinadi neng sapa suniti praga badan siji selawase dadi kapiran dadi pikiran tumandange Raja Tawang Gantu kalian putra Tunjung Malang Kelana Dewaningrum Patih Pegot Segara dicidra kalian pusaka santreng gaman kedoteng kulit nganti kabur punik kabureng Patih Pegot Segara kaya layangan pegot sing benang ning awang-awang ketinggal gayang-gayang tumandanging Raja Dwaraka Minulya Kresna Semar dicawuk sing awang-awang tunda kemalagan tos capan wonten dateng setengah alas kamiyaka alas kang masih angker alas kang masih jahil alas kang durung kesabading menusa jare wong kanda aja maning wiwitane senajan satu hewane aja maning satuan gede
senajan satuan cilik semut gedene semobil mobil kol antara dangu gramang gramang ana satuan luluh pada karo sepur gedene neng lair najan mungkiri nanging batin selawas yang gerengaku ciri wanci mabak jadiri bapak panitia ngejelok lemu laning riku kawon tenaning cungkring kalian garen ya mung kadane beda ari cungkring ketinggal siwet mesuh berapa tepat tapi rambut paribasane mecekang meceking nganti dahar berabakan yang kayu aki beda kalian gareng memang hari gareng iki barate kodok kegawaning garu mboten sengaja mulane siang dalu gareng ya kelayang loyong mau pegawaiane tukang mangan entok sing dipangan karing glendenge mamon banyak kadanya sepada cobraco nipu sinaya co diajak singumah ketiwasan gelem minyong ngomongnya marepan diajak kondangan wong diajak kondangan bayangannya kan mangan semangat inyong tak diburi cungkring orang meruah manjing-manjing anas meruah repan manjing anas memong inyong ngecok tetangga ini turu awan bengi tak takoni orang Jawa orang peduli inyong wetenge kelempong ngelimangan lamun wuru dalan mebalik dewekan inyong ngeco sayangnya beli wuru dalan inyong tenjang kali memayangan yang dipikir gawe kedramaning pikiran gawe ewet ning panggaling sing ora disangka sing ora mah dinyana semenom tua tanggung wong si cipi kuat nang jalukane singor dinyanangannya sing wetan balik tiwasnya danang gerorak kelakon watongongan sing jadi pitakon wong demenarang ketunggon mama kasih odi mama kasih ngintu panitia
dewe. Gentre cungkring tanpa. Memang akeh penggodan. Ananging cungkring yang mboten wedos. Sebab ningatine cungkring inget pituture wong tua. Yen lagi nglakoni lara, anane penggoda mung cuma ganggu, beri mungkin gawe mati. Nang lalang ragane meneng sekecil beli bisa sing penting kulaning batune yakin nduweni prinsip wajadah manjadah sapateng temen tinemenan Gusti Allah Ta'ala pasti bakal nyumbadane. Kula menusa tergantung apa tujuannya. Eling dening Gusti kang kuwasa duweni sifat Rahman, sifat Rahim, pengasih kelawan penyayang. Ning lain aja mukir batine angger ngakui. Sifat pengasih apa jalukane kula menusa aja maning ning bener ya senajan ning salah ya sing penting jaluke yakin karo teguh pasti bakal dipai. Penyayang memang pangeran ning kula makhluk kabeh sayang mung kadang-kadang kula sing salah trimane. Gentreng cungkring papa dadak sekala capan kabure patih pegot segara. Disunduk tekani waktu bisnis tekani mas patih pegot segara kala waktu ketiban pusaka pinuju tiba tibaning badaning cungkring kageteng cungkring. Sofyan ente ya mwarepan dodok mwarepan apa mwarepannya inyong lagi jentul mangsa inyong di belabro ke kacara ini usaha jilik di atas. Jailokan nutugi hawaing nafsu sebab bari basare nafsu kang ngesusu wetil bukan raga sing ketembuan. Menusa yen arepan tumindak kudu diperhitungaken dingin, kudu dipikiraken dingin. Sebab inget sing aran jakal, sing aran keduhung kuanane ning nguri. Langga keduhung tempat ning ngarep. Ya kering sing awu sore langka keduhung langka katresnan wis ketawa sing sore gemet ari wong beli bayu beri ya aku diterima mungkin kula badhe tanglet sependurat ngerasa kaget waktu sampean tiba nibani badane kula sing jare dhewek mah kula lagi-lagi metekan meteki kula lagi terakat
tirakat kuning brocok ngarani tirakat cetrakat wong jaman bengen. Wong jaman bengen mangarani waya subuh ngarani biar padang raina. Ika je lagi raina mangkate kok bak ngarani sore barang ngerep bak esok barang biar. Ayo semono kaya kadinaha. Iya wis aja le bakal jaman bengen ngarani sepede pit. Iku jeneng nembe mangkat nunggang pit. Sepede. Ngarani sendal trumpah. Mengin panjenengan sinten? Laras prawane ditatap mali. Mangga lagune Bandungan mawon nggih. Nyuwun pangapunten sanes kula kirang sopan ari sebenere kula ki mboten sengaja. Saking negara Simbar Kencana kamulane Gusti Ratu Dewi Kencanawati asmakula Patih Pegot Segara. Wong nyala tanpa ruwup jenengan sinten? Inyong, inyong siapa? Cungkring. Sinten? Cungkring. Cungkring. Leres. Wong endi sampean? Wong Karang Dumaritis. Anaknya siapa? Anaknya Bapak Kubu Semar. Lah, iya. Tata titik tindakan duh terbang gede kabran gula kedingin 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 hari ngomong terbang gede kabran gue maksudnya beringin ya iya cobro cowong nembe kenal wong gak ketemu jadi serangkel rangkul selangkah maning us. Alah wis buru dewek lah jaman biyen. Jamane jaman tipuan kabeh. Jamane jaman 86 kabeh. Sopan santun ucap
boten kula ajeng berbuat boten saya sanes. Pirengaken mungkin kula jelasaken. Hari selesai kula dugi mriki keprintah dateng junjunan kula Gusti Ratu Dewi Kencanawati Ratu Simbar Kencana. Yen ketemu karo Gusti Raden Mas Cungkring Surya Diningrat kengken dibata dateng kraton kula. Bener bisa omongane Cungkring arepan digawa manak arepan diapakaken. Ini ngarep disembelih boten jasa lah sangka yen kudu ngomong hari sebenernya maizin kula ngomong tapi prim menyongan bakal belitok jelasaken watir bukan sampeyane disangka kula macem-macem. Nulkuni sampun boten apa-apa kantun jelasaken mawon masalah e pripun. Dados kula dipanggil dateng kraton negara apa kana Simbar Kencana nggih niku. Lah mangkaten deng deng gedang wewalian godong pace kanggo bacakan milunya uti bae sinten niku ponakan ponakan inyong ponakane Mamang Cungkring. Oh ponakane sinten namine inyong nggih Mas Ocol. Duh Ocol pengen rambutnya abang Ocol bukan Kang Aing mong Kang Aing mendadak pengendang pacare tukang kendang kesubiang wa wa Andrus ayo jemas pada ketemuan eh gak gue sing ngerti gue sing nom nom ya sing dua ini mah bingar dirupanya sampeyan dibakta ning kraton Simbar Kencana maksudnya kula temukaken karo Gusti Ratu leres sampeyan napa sanes tiang kang dados gantilane ngati siang kalian dalune ratu kula ku lagi demen uang rati kula ku masuk gadis pemimpin wadon masuk perawan wonge masuk kenyes-kenyes jare bocah jaman gini mawani blak-blak istuku wani abdul wani bawake dilamar akte sing lamar ora diterima penglamare akte sing demen pada ngungkapaken demen langkah sing diterima pokoke demene ning sampean ning Gusti Raden Mas Cungkring Surya Diningrat mawon Cungkring Mas Cungkring ora Raden Mas duduk langkah Surya Diningrat beli ngatur Cungkring anake Bapak Semar mangsa iya kok sing nganggo Raden Mas barang anu ning gurine ana amangku rate yakring Surya Diningrat. Surya Diningrat asem niku. Apa ngomong ya? Iya, asem.
pagayong ka na. Lakin makitan mawon gi. Bukat sambian beli percaya, kadro sambian kan wong lanang. Pribasane isin-isin bareng. Yuk tegawa ning keraton kula, tek temukna karo Gusti Ratu. Syukur yen sampeyane demen ndeleng Gusti Ratu. Ya bukan tekang jodohne. Tapi sebaliknya, yen sampeyan tekang kana ning pimpinan kula, ning ratu kula, sampeyane kurang madhep, sampeyane kurang seneng. Ya kun maka dran sampeyan masih utuh durung dicolek, durung dijuwil. Bukan pengen balik. Ya tongko sih. Bukan pengen diandraken, ya tekan draken. Wis pokoke sampean jaluk diandraken mendi apa meni-meni, apa ning tumaritis. Tekan draken beli burung sing mending sampean sementara kinju ketemu karo Gusti Ratu dingin. Pripun? Priwereng. Wis jare nyong mak weteng rempong dicobrocok aja kake ngomong arti gawe ning kraton wis kari mangkep ya ayo. Tekang kan akan kake panganan. Inyong rempong bahkan ning kraton panganan enak-enak brocok ngerti beli sih. Panganan enak kesempatan inyong. Cungkring demen karo ratune yen los kawin. Cungkring kawin inyong yen jaluk kawin. Sira karo ratune inyong karo babune ora apa-apa. Ah ya babu gak bakal babu keraton mah pasti genyas-genyas brocok. Sejen karo babu babune panjak wayang. Pindah panjak wayang deh babu gede. Duwe babu pengen. Ndi sih? Karena bakal selawur blok Pertamina. Ana babu. Oh iya kelingan. Sing sejarahe dengkule pada bundas. Nang galeng sawah ya. Ya kun go. Sentuk arane. Ya wis ayo. Sing penting ama sebaka cungkringe beli suka triman raken maning. Ki sampun watir beres pokoke lah. Tak ke mana? Ya wis apa jare pandikane. Sira nereng, ya melu cok, mang saya mau bareng gini pisah-pisahan. Inyong arep ditinggal bareng ning tengah alas. Ora pengen melu pokoke. Ya wis ayo. Mang ate cungkring karo gareng, mboten apa-apa, mboten apa-apa. Wis bari gelis, gawa mabur mawon ning kula. Iya, gawa mabur. Reng bagian mabur. Waduh, barang anu inyong orang gawa jaket kering. Jaket atis mengenen. Mau-mau riwar digawa mabur masang jaket inyong sing umah. Ya wis priwe bae lah. Iya gak? Kenceng akan larase. Wis beli suluk-sulukan lah wis rep kurakane. Laras pelok ditatap. Nah, suka-suka enak. Isun gawa Raden Mas Cungkring Surya Diningrat karo Raden Raden Ocol. Nggih Raden Ocol. Tegawa ning negara Simbar kencana Gusti. Gusti Ratu palemar tekulean sal damel Gusti. Yeah.
nafsu sing mante gawe cilaka agane ma ngeregane sing ketempuan bokedung ketemu ning guri nelang sabar tinemu wong tua mama dula nengan disun nitip diri ini sabar sunarep nitip raga badan siji selawase dadi kapi tekan
ningal di sulit dipiri nil sapa sunarap nyetip raga badan siji dadi peribasan isun wong lagi demen isun wong lagi tresnama mungkin wis ngalami wong demen durung kelakon kumandan apa sih rasanya. Gusti Ratu senajana gadai tresna kang kados punapa panjenengan iki sipating manudya semonten maaf wong wadon ngadang setetes ngebun ya sokane wong wadon biasa panisun maratu wong dadi pimpinan maduwe kekuasaan pun pati pegot segara langkah tekaneku kenang apa sih apa sih beli ketemu taluru alamat lamun beli wuru alamat beli wuru karang tu maritus kenang apa beli jaluk GPS waktu mau error GPS error langki jaman gin jaman GPS kula pernah ngulit di desa nganggo GPS kesasar terang tuang-tuang error GPS tekan setoan diganjar laka sinyal selasar selusur takon takon ini siapa setidak itu Agung Balamerta kula rawuh Gusti. Sunduk tekani waktu wis minggang tekani mangsa tulis waris mabak jadiri ketulis gawaning janji nadate digawani wong besi ketitik wong ala mas najan mungkin nanging batin agar ngakumi dina lipuran kelipuran ambil awas anggur kelingin bapak panitia sedaya labas-labas jadi kemu. Bagian ning palangarasa pegot segara matur kesuwun suweng sule nyuwun katampi sembah batos kula Gusti Ratu mangkonon tak trima mlebu mene dewekan wae ndi kang Mas Cungkring Suryadiningrat
paning kono beli asil boten asil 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 Gusti Raden Mas Cungkring Surya Diningrat kula bakta mriki tapi ning sejabine kraton dheweke nyuwun berhenti jare penasaran watir bukan sampean boten cocok ning batine lali ngamuk pengurip ning alam watir bukan Raden Mas Cungkring Surya Diningrat mboten seneng ningali sampean punten semonten ga ucape nikah kula madher maniru mawon iya mis beli apa-apa sange undangan kon meneh kon manjing ketemu karo isu sirane ngaliat janing kono nggih lajailo bar amare Gusti den ika cobroco diundang ika undang jungkring ngaten den ya yang ngundang siapa maning tapi awas aja seneng diundang den Duduraden Ganden Neragane sing ketempuan bekto ketemu ninggu Los mana manje Wadir Wadir apa? Bukan beli cocok saja ngewel broco wong lanang bakal kenewa lah kader wong lanang malah karugi nih kering kin maning madonya sing demen dewa tali ga wong dati ratu bakal wong dati ratu kan sebeli-beli ini ngelangsama dinamung non aja tuh aduh beli cuong lanang gue tak kenewa sudah ya kri biasanya masih raku bading broco zaman ini bocah wadon banci gak nolak kita nasi demen nak kenewa nih manjeng iya wis gue manjeng Neragane sing ketempuan Duang ketemu nih Coba gak kenewa temen di ratu nih ku entah ratu nih layakin ratu nih nih ku enku bapak Semar ya iya ku en wongi kuwu karang dumaritis ya kuwen wonge bapak ini nyenyong masih ngaku gede sekalian mawon kula nyuwun ijin Rama Semar kula mantu sampean lah pangapunten ari sampean sinten kula Raja Simbar Kencana asma kula Dewi Kencanawati garwane Kang Mas Cungkring Surya Diningrat diwong Surya Diningrat Surya Diasa Murat deh ilok mata ini pasaran rupanya aku beli enak anak-anak lagi payu yang sampean nyuwun restu Kakang Semar ngestui tapi wonten syaratnya pripun kang dados syaratnya
niki mersepah panjenengan niki kathah musuhe akeh kang udak-udak. Semenom tua tanggung wong sisi beli kuat nang jalukane Kakang Semar lagi diudak ning Ratu Tunjung Malang Nyai Gendeng Pramoni kelawan Madya Balane kelawan Raja Murka sing tawang gantung arane Prabu Gondayitma. Yen sampeyan bisa ngunduraken musuh-musuh karang tumaritus niscaya tekijine ajamaning Kakang Semar senajan kula ngijini sampeyan kawin karo Cungkring. Aja kegeden jalukane manjukan kula payu ga untung-untungan. Wis gapak, duh, sing penting makawin bae Cungkring. Mangsa yo wong lanang kok sukaken temen jalukane, ya ya be. Waduh kawin bae ya be. Aduh. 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 Rai Cungkring ge nggawa sapa. Nggawa carine. Aduh, congok, congok kake temen lewat. Kaya rapine tukang piano. Iku lanange mah cilik karo wadon ngono gedhe temen. Bakal tekan di rumah dalang suku dua laki ini sing nyetir rabi isu ini aku beli uru tak sangka isu memboke aduh be jadi beber be tidak boleh gue. Pripun Gusti Ratu yang makaten kula sanggup seniki malik kula kathah Madya Bala pati pegot segara udah kelawan pati gajah miludak udah Gusti Ratu sangke tumandang siapakan Madya Bala dia depi musuh Rama Semar berarti pada karo musuh Isun musuhnya mertua berarti pada kalau musuhnya mantu nih kandangnya duwe rabi setia cuma yen meketun dregdawu Gusti Ratu kantu ningali Gusti Cungkring Gusti Kresna kalian Bapak Kumusmer kula tumandang ning papan yuda medal sing kraton ngadepi musuh karang tumaritis nyuwun permios Gusti Ratu ngati-ati jurung lawan pendonga tinggal kantun Thank you.
Siapa maning iki sing mbela? Tapi kedengar sing dasih denggol sing kaya beli samar. Lagi ketemu ning karang dumaritis kayae congkok si congkok raigin. Iya wasuma. Was. Kembang bulet wok dong dong. Porsiam wonge bayet serang pula jalok pasti maju terus pantang mundur. Rela mati korban jiwa mengkilaman yang tak berhenti ngeling-ngeling. Urusan sedelat kasing karo wong sing nganggo topong abang ka. Aja suwe-suwe pabde le sedelat ngati-ati dah. Ini
gadai ilmu Aji Pancasona. Panjalima sona urip jemening mati sedina ping sepisan, senajan mati sedina ping lima pasti bisa waras maning. Apa maning waktu tapak ning Gunung Gokarna tasemuka den ijabah ning dewa disukani umur dawa pitung keserut pitung siwalan pitung perkutut nengi ngelaili lebak perning banyu wong salah kudu ketemu kalau sele mulinya salrah wana dikepit ning Gunung Sondara-Sondari dikendini kelawan Gunung Siem dikancing kelawan Gaman Kota Wijaya. Semanten lampahan dalu puniki kirang langgung nyuwun agung agunging pangapunten samudaya lepat kesawunan kula surembangan lampahan ambabar wektos mboten ngijinaken kula sebat tur kondur mugi nyandung kembang wijaya mulia kembang wujude wijaya kula surembangan mulia masyarakat kang manggil kula sebatur. Moga-moga kemawon sedanten harapane sedanten penyuwune sigra den ijabah den kabul dateng karsaning Gusti Allah taala. Allahu